Mas, mbak ngaji. Ya Ali, wahai Ali, istaksi ngepol no siro isbaral wudu ing nyampur nakne wudu senacana demadem fa innahu setuhune isbarul wudu iku satrul iman separuni iman fa idza tawaddata nalika wis wudu sapa sira palatu srif mongko aja boros sapa sira fil mai ing dalam gunakake banyu mosok nimbo sak timboe lho dadi sak basuhan wajah biur fa idza faragta nalika wis rampung sapa sira mintuhrin saking oleh sesuci mari wudu madhep kiblat faqra mongko maca sira surat inna anzalnahu fi lailatul qadr min ba'di ghassilil qadamaini sakwise mbasuhi sikil loro macane inna anzalna asra marratin kelawan ping 10 ambalan lek iso ngono mas masyaallah luwego pikiran padang ati padang sumpek ilang yufarid mongko bakal ngilangi ngelonggarake sapa Allahu Allah hammaka ing sumpekmu.